Kanggo panitia nom kang sing wis mandiri. Nok asik gemoy sedulur sing ning luar negeri. Nok rindine keting sing di Dubai. Beli mungkin sampai terjadi kakang enok wis duwe rapi senoke masih duwe lagi antara kita cintane terhalang dosa. Kanggo pemuda-pemudi ten ajar, kanggo panitia nom sing lagi ditinggal kawin. Pengen pernah hubungan batin, rasa getun beli sampai kawin, beli satu kongko nambah dosa. Kakak emong bokat kenang hukum karma. obat Kanggo panitia nom ketuon aja ketuon, kakak ngerti ning perasaan nung wadon. Mungkin sampai terjadi orang sanggup cintane dibagi-bagi. Panitia nom sing sabar senok sing sabar sing kerep maca istighfar yen ora lakoning dunya mengko bae ketemu ning swarga. Pengen pernah hubungan batin, rasa getun beli sampai kawin, beli sanggup kongko nambah dosa. Kakange emong bokat kenang hukum karma. Kangge panitia nom kangge mamaku bukan diseko mamaku, iya. Ketuon aja ketuon, kakak ngerti ning perasaan nung wadon. Ini mungkin sampai terjadi orang sanggup cintane dibagi-bagi. Sabar senok sing sabar sing kerep maca istighfar yen ora lakoning dunya mimi salima sing paling mandek mimi salima. Pengen pernah hubungan batin, rasa getun beli dikawin kawin, beli sanggup kongko nambah dosa. Mimi salima wong sing paling eman sayang. Matur kesuwun Mimi Salima kanggo Mimi Salima. panitia